Poro permiso, kita wangsuli malih wonten program berita enjang bareng kula Vidi Nur Anissa lan kula Laras Handayani. Pawarta utama dinten iki saking Kabupaten Demak, Jawa Tengah. Wonten banjirop malih ngelanda saperangan wilayah ing pesisir sisi lor. Banjirop ingkang kedadean wonten Demak menika luwih parah saking saderenge. Banyu laut pasang nyebabke sejumlah wilayah ing pesisir karendem banyu ingkang inggile bervariasi. Mulai saking 30 cm nganti 1 meter. Banjir niki mboten cuma banjiri griya-griya warga, ugi ngarendem margi-margi utama saengga ngalang-alangi aktivitas masyarakat lan ganggu arus lalu lintas. Awit enjang wau, puluhan warga ketinggalan ngusaaken nyametaken barang-barang aji sedaya. Nanging inggile volume banyu damel proses evakuasi namai susah. Saperangane warga ugi ngeluhake kerusakan perkakas rumah tangga lan kesusahan ing aktivitas ipun sedina-dinane. Warga saperangan wilayah ingkang terdampak banjirop ketinggal panik repot nyametaken barang-barang aji sedaya. Aktivitas warga punika mandheg utama para pedagang ing pekan tradisional kang kepeksa tutup lapaknipun. Pemerintah Kabupaten Demak sampun nerjunake tim tanggap darurat kagem bantu warga ingkang kadampak banjir. Sehingga waktu niki petugase saking badan daerah utawa BPBD terus nggatekake kahanan banjir lan ngirimake bantuan arupa logistik kadosta, maman, toyo bening, lan obat-obatan. Saperengane titik pengungsian ugi sampun asipake kagem penampungan warga ingkang griyanipun karendem banyu. Saking data BPBD, banjirop niki kesebab saking fenomena banyu pasang kang inggil kasebab pengaruh cuaca ekstrim saking wilayah pesisir lor Jawa Tengah. Banjirop niki kaprediksi kalangsungan dangu pinten-pinten dinten. Saengga warga disuwun tetep waspada lan derek arahan saking pihak berwenang. Pemerintah daerah ugi nglangkung nglakokake koordinasi kali pihak terkait kagem berdosi solusi jangka dawa kagem merangi banjirop niki. Salah satunggale upaya ingkang dilakokake banjirop niki yaiku ninggilake tanggul ing sawontene titik rawa banjir ugi normalisasi saluran banyu kagem nglancarake aliran banyu nalika kedadian banjir. Banjirop ing Demak dados pengimut penting pawelingan lan kesiapsiagaan kagem ngadepi perubahan iklim. Sanesipun pangarep-arep bantuan saking pemerintah, masyarakat ugi disuwun kagem nderek peran aktif kagem jaga kerisikan lingkungan supados sistem drainase saged migunani kanthi sae lan cegah banjir ingkang luwih parah sanes dintenipun. Menika pawarta kita ngenai banjirop ingkang ngelanda Demak. Kita badhe terus mantau perkembangan kondisi menika lan maringi informasi enggal panjenengan sedaya. Tetap waspada, jaga kesarasan lan ugi warga ing Demak ingkang terdampak mugi-mugi stasi langkung sae. Cekap semanten pawarta injing menika. Ngantos kapanggih malih lan matur nuwun.